Tresno disekseni lintang-lintang ing tenging wengi pepuk asmara Gusti kula paringa usada ing wayah wengi nembani kekesing ati iki pepu jen ati ning ati domong manis kang anti Tresno disekseni lintang-lintang ing tenging wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa bulan ing wayah wengi nembeni kekesing ati iki pepu jenati ning ati doang ayu kang anti Wow.
siji mengkiyo rahayu. Sebangun nok Tatin. Iki mau ana WA saka panjenengane Bapak Kadus. Pripun? Ingkang ngersakaken lagon menika ugi sebagian pinangka doa saking para warga masyarakat inggih menika lagon Kanca Tani. Nah, Oh, langsing. Karo Mbak Wati. Wati. Monggo Mbak Wati. Katuran Pak jumeneng Kadus Mbak yun Wati. lagu Konco Tani. Konco Tani. Konco Tani. Muga-muga mring pangajap tetanen muga-muga ijo royo-royo. Ijo royo-royo wuh matikel-tikel. Margo dadi Nggih. gitu, payune larang, Pak. Nggih. Amin. Ya, wah karo Mbak Wati. Oh, tenan. Jare Mbak Wati nggih ngandhut. Ngandhut apa? Ngandhut wis 3 sasi jare kok. Jare, wah. Ngandut nopo? Hah? Ngandut. Jabang bayi kok ngandhut apa? Bar suarane iki kok bar Kok ngrungokke suarane? Mbak Tatin kok terus bar iki ditakoni jare ngandhut. Ngandut apa? Mandut opo? Ngandut nopo? Nah, ngono paling ora iki ya kaya ngono wong wedok kok takoni piye? Piye? Ngono mah Ah, gede iya. kok, gede sing wedok ya, Mas. Oh nek iki nek dadi sinden Mas Cilok nganu Pak ya. Piye? Iki nek dadi sinden Mas Cilok kok. Silakan piye? Yo Mas, kones. Ngono marane. Ayo. Mulane ora dadi sinden ngono kuwi. Sing sayo sing rukun. Lambe. Iya. Ha iki cara dadi sinden ya mesti jenengane ora Mbak Wati. Sopo? Tambahane ana. Apa? Mbak Wati kulino dimangsa kuwi. Di wongso yogo-yogo. Iya. Kanca Tani nggih. Nggih. Dibawani niki ngersani Pak Kadus dibawani. Ya Mbak Wati, ya Mbak Tatin, ya sampean bertiga. Nggih. Hilir ngono ae. Heeh. Hilir. Tindiri wis mirir. Sekeng sinten? Monggo nak saka Saka Mbak kene Wati no sik, urut Mbak Pak. Wati. Jadi si ro lu. Ciro lu. Kowe Inumane banyu. Aku sik wae. Mana? Ya, saka Mbak Tatin ya oleh. Ya. Ilir. Cetha ere. Lho. R. Ilir. Ora Aku mau celat. piye? Ilil. Baleni berarti ya. Ning ya ora Ora terus pede. ngono kuwi. Ora njuk dadine iler. Jos, suarane yo apik tadi kuwi. Sae. Woi. Kang padha makarya. Sayange iki ora di anak lanang, nek duwe anak lanang dadi dalang mesti apik kuwi. Proses Mas. Sing Cinta- anu Pak. Sapa sing ra duwe anak lanang? Kowe kuwi. Aku to. Oh. Ya sesuk bar iki Alah dene dadi sinden kondang ora duwe anak lanang.